ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyati wa li baiti jami'a wa ummati wa kana minal anbiya'i wal mursalin wal malaikatul muqarrabin wal qarabin rahaja billah ya sayyidina al mu'allifin wa muslimin mu'allifil kutub allati ta'alamna wa alamna al-hadrat jami'a sayyidina mu'allimina mujazzina masyayikhina sallallahu hadrati syayikhina wa ghazali wa min asidi khadijah wa min asidi min al-hadrati syayikhina wa ghazali wa ghazali hadrati ruhaniyati wa jasadi wa wali syayikhina wa murabi ruhina muhammadin syaibani syihatan wa hafidhan wa iqludi wa jasadi syaulillahi lahumul fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Musannif rahimahullah ta'ala wa damana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sahifah 54. Bismillahirrahmanirrahim. Masih dalam hal tentang ziarah kubur. Masih dalam hal ziarah kubur. Apakah ziarah kubur itu bid'ah, sunnah, atau bahkan haram? Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi hadis yang dalam hadis akhara kang liya akhraja nukil ing hadis sapa al-Hakim Imam Hakim. Wa zuru mongko ziarah sira kabeh al-kubur ing pira-pira kuburan. Fa inna mongko sak temene ziarah kubur iku tudzakiru ngelingake apa ziarah kubur al-akhirata ing akhirat. Ziarah kubur itu mengingatkan kita kepada akhirat, mengingatkan kita pada akhirat. Bagaimana dengan orang-orang yang ke kuburan tapi tujuannya berbeda? Nah, ini yang jadi masalah. Ada orang ke kuburan tapi tujuannya cari nomor, cari togel. Ini yang menjadi haram. Kalau tujuannya tudzakir atau tudzakir al-akhirah, ngiling-ngiling akhirat, nah ini menjadi sunnah. Maka nalana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya zuru ziarah sapa Kanjeng Nabi kubur syuhada'i Uhudin ing pira-pira kuburane wong kang mati syahid ing dalam perang Uhud. Wa kubur ahlil baqi lan kuburane ahlil baqi wa yusalimulan salam sapa Kanjeng Nabi ngalahi ngatasi kabeh wa ngulandungake sapa Kanjeng Nabi lahu maring kabeh bima kelawan contoh takut dhamma kang wis dingin apa ma. Kemarin sudah kita sampaikan, sudah disebutkan hadisnya. Jadi Nabi sendiri ziarah ke makam atau ke kuburan orang-orang syuhada perang Uhud, orang-orang baik, ahli khair, dan kuburannya ahli baqi. Rawahu Muslim, Ahmad, wa Ibnu Majah. Waktu libaran dan sulayake fi ziarati nisa ing dalam oleh ziarah wong wadon lil kuburi maring kuburan. Faqala mongko dawuh sapa jamaatun jamaah min ahli ilmi sange ahli ilmi bikarohiyatiha kelawan hukum makruhe ziarah nisa karo hatta tahrimin kelawan makruh tahrim au tanzin atau makruh tanzih li hadisin kron li hadis Abi Hurairah krono hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku lanang laknati sapa Kanjeng Nabi zawaratil kuburi ing pira-pira wadon kang ziarah kubur. Nah, perbedaan atau khilafiyah bagi perempuan yang ziarah kubur ini memang ada. Entah itu menyampaikan pendapat itu makruh tahrim atau makruh tanzih menggunakan dasar yang disampaikan oleh Abi Hurairah bahwa Nabi melaknat bagi perempuan-perempuan yang ziarah kubur. Rawah Ahmad wa Ibnu Majah wa Tirmidzi yang meriwayatkan itu Imam Ahmad. Wa dhabalan aweh wicara sapa laksaruna wong akeh ilal jawazi maring wenangi wadon. Ida aminat nalikane aman apa fitnatu fitnah.
Ada ulama-ulama fuqaha yang lain menyampaikan pendapatnya bahwa itu boleh ketika aman dari fitnah. Wastadalu lan amri dalil sapa aksarun bima kelawan hadis serawa kang riwayatake ing ma sapa muslimun imam muslim anisata sange Aisyah radhiyallahu anha. Nah, dalilnya aksarun untuk menyampaikan pendapat bahwa jawaz ziarah kubur bagi perempuan ketika aman dari fitnah diambilkan dari hadisnya Imam Muslim, sahih hadisnya. Berarti boleh ketika aman dari fitnah. Diceritakan dari Aisyah radhiyallahu anha, qalat dawuh sapa Aisyah, kaifa iku kapiye aku ndongak sapa ingsun utawa ngucap sapa ingsun ya Rasulullah ya Rasulullah, idza zurtu nalikane ziarah sapa ingsun al kuburan. Aisyah matur ning Kanjeng Nabi, tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apa yang aku ucapkan ketika aku ziarah kubur? Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, kuli ngucap sira Aisyah, assalamualaikum ala diyaril mu'minin. Al hadis. Hadisnya kemarin sudah dibaca komplit. Itu yang diucapkan ketika masuk di kuburan atau ketika ziarah kubur. Assalamualaikum diyaril mu'minin. Ada assalamualaikum ya alal kubur dan seterusnya. Itu boleh saja. Sama. Wa bimalan kelawan hadis akhraja kang ngetake Imam Sopal Bukhari Imam Bukhari dan juga aksarun mengambil hadisnya Imam Bukhari. Kurang sahih bi saja. Sing pisan hadisnya Imam Muslim, yang kedua hadisnya Imam Bukhari. Ana Nabi sallallahu alaihi wasallam iku maro liwat sapa Kanjeng Nabi bi imra'atin tetemu kelawan wadon tabki kang nangis sapa imra'ah. Indah kubri sabin ing dalem sandinge kubure bocah cilik lah kedue imra'ah. Ana wadon ada perempuan nangis di kuburan anaknya. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, ittaqillaha wedya sira ing Allah. Wasbiri lan sabar sira al hadis an terusno ing hadis. Hadisnya sudah sampaikan kemarin. Ini hadisnya sahih. Ana wong wadon ada perempuan ziarah ke kuburan anaknya. Nangis-nangis. Nah, apa kata Nabi? Ittaqillaha, takullah kepada Allah dan bersabarlah. Walam yungkir lan orang ingkari sapa Kanjeng Nabi alaihi ngatasé imra'ah az-ziyarata ing ziarah kubur. Wa bimalan kalawan hadis sarawa kang riwayatake ing Masapal Hakim Imam Hakim dan juga menggunakan dasar hadis yang disampaikan Imam Hakim. Anna Fatimah tasatamne Sayyidah Fatimah iku kana lan sapa Fatimah iku tazuru ziarah sapa Fatimah kubur amiha ing kuburane pamane Fatimah. Rupane Hamzah ta Sayyidina Hamzah kula Jumatin ing dalam saben-saben dina Jumat. Babi hadis si Abdullah bin Abi Mulaikah lan kelawan hadis si Abdullah bin Abi Mulaikah. Ana Aisyah ta satemene Aisyah iku akbalat madhep sapa Aisyah zata yamin dalam sijine dina. Inal maqabir maring pira-pira kuburan. Fakultu mongko takon sapa ingsun la maring Aisyah, ya ummul mukminina. Ummul mukminin. Min aina sang iku sang endi? Akbalte madhep sira. Faqalat mongko jawab sapa Aisyah, min qabri akhi Abdurrahmani, saking kuburane sedulur ingsun rupane Abdurrahman. Fakultu mongko takon sapa ingsun maring Aisyah, alaisa ana ta ora ana apa kelakuan iku kana ana iku yana nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ziaratul kubur sang ziarah kubur. Lho, lan apa Kanjeng Nabi mboten melarang ziarah kubur? Apakah Nabi tidak melarang ziarah kubur? Qalat jawab sapa Aisyah, na'am. Yo. Ya, Nabi pernah melarang ziarah kubur. Karena ana sapa Kanjeng Nabi guna nglarang sapa Kanjeng Nabi ziaratul kubur saking ziarah kubur. Suma amara nuli perintah sapa Kanjeng Nabi bi ziarati kelawan ziarah maring kubur. Awal datangnya Islam ziarah kubur itu dilarang. Nah, tapi setelah itu suma amara bi ziaratiha. Nabi memerintahkan untuk berziarah kubur. Karena apa tujuannya? Litadzakuril akhirat atau lil itti'ad. Nggo ngeling-eling nuturi awak nek urip ben gak nemen-nemen, nek maksiat ben gak kebablasan. Supaya ingat kepada Allah, kepada akhirat, tidak banyak-banyak bermaksiat.
Wa minuna lan saking kene-kene hadis yu ulamu den wuri apa jawaban Nabi Hurairah ta saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wa yujabulan dijawab nganhu saking Abi Hurairah aidon kelawan malih ya nau kelawan satemene hadis kang nerangake ziarah kubur iku mahmulun den tangguhake ala ziarah ing atase ziarah kubur alati kang taktarinu kang bebarengan biya kelawan alati apa fitnatun fitnah muharramun ta perkara kang den haramake kana duwe tambah-tambah wanawilan sepadane nabi. Begini jawaban dari hadis Abi Hurairah, hadis-hadis di atas itu dilarangnya ziarah kubur ketika taktarinu biha fitnah, disertai adanya fitnah atau perkara yang diharamkan. Jadi ketika dua ilat itu tidak ada, fitnah tidak ada, perkara yang diharamkan tidak ada, berarti ziarah kubur itu menjadi sunnah. Bihamli utawa kelawan gohat batasan alal muktsirati ngantasi pira-pira wadon kang ngekeh-ngekehake minaz ziarati saking ziarah. Lima krono keterangan tak tadi kang numrih apa kang numrihi ing apa asighatu sighat rupane zawarati lafaz zawarati minal mubalaghati saking sighat mubalaghah wala ala sababan menawa sebabe iku ma perkara yubdi kang nekake apa madzalika kang mengkono-mengkono haram min tadyi'i haqi zauji nyatane niat-niake hae bojo lanang wa tabarruji lan pamer memperlihatkan perhiasan tabarruj wa malan perkara yang sa'u kang cukul apa mangan saking haram minasiyaki nyatane jerit-jerit wa nawi lan sepadane sia-sia wa nawi dalika lan sepadane sia. Tidak bolehnya ini sebabnya mayudalika minta dinya haki zat wong itu senane ziarah kubur tapi nglaleni bojone sing lanang, senane ziarah wali tapi gak gelem ngopeni sing lanang, batabarruj pamer ziarah kubur melo ziarah wali songo nggawa perhiasan sing akeh teng krempyong dan kita nek wong sugih supaya terlihat dia orang kaya, ingin diwah, ingin disanjung. Lah ini menjadi haram. Wama yang sa'ung anhu minasya. Ziarah kubur ning kuburan malah jerit-jerit. Walaupun karena susah itu tidak boleh. Kalau sampai terjadi berarti hukumnya tidak sunnah lagi. Akan tetapi faida umina mongko nalikane den amanake apa dalika mongko-mongko kabeh ketika aman dari semuanya fala ba'sa mongko ora ana iku maujud min ziaratina saking oleh ziarah wadon li ihtiyajina krana hajate wadon ila tadzakurul mauti maring eling mati karijali kaya pira-pira wong lanang ketika posisi aman tidak jadi fitnah, tidak menimbulkan fitnah dan lain sebagainya, maka tidak ada buruknya, tidak ada jeleknya bagi perempuan untuk tetap ziarah kubur. Karena apa? Mereka orang perempuan juga memerlukan tadzakuril maut, mengingat-ingat bahwa kita semua akan mati. Mankulan ala hadis mankul bi ikhtiarin mankulan ala hadis mankul bi isorin kelawan karing kesota sorufin antasaruf Gausil ibadi saking kitab Gausil ibadil Mustafa al-Hamami wa fatawi syaihilan kitab fatawi Asyikh Hasan Muhammad Makhluf. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil fatawi lan ing dalam kitab fatawi al-madhkurati kang den tutur apa ing ngakodasah apa ijma ala anna minas sunnati ngatasi satu menego setengah saking perkara sunnah ziarah tarijali oleh ziarah wong pira-pira lanang al kubur ing kuburan badang kana ing dalam sausi yen to ana iku manhi apa ziarah iku manhian dilarang ngan hasang ziarah bisa dari Islam ing dalam kawitane Islam ilahan kala temeka maring ento dawuh sapa Imam Mustafa wa qad dalam teman-teman ngalap sapa batu fuqaha Syafi'iyah di sebagian pira-pira ahli fikih ulama Syafi'iyah itu iri hadis kelawan dari hadis yakni hadis ala ana zawaratil kuburi
Dalam kitab Fatawi disebutkan sah bahwa ziarah kubur bagi laki-laki itu hukumnya sunnah. Setelah dulunya pernah dilarang pada permulaan datangnya agama Islam. Ila angkola waqat akhadha ba'du fuqaha Syafi'iyah. Menggunakan dasar hadis la'ana zawaratil kubur. Yang bagi perempuan tidak boleh, tapi laki-laki boleh. Faqalu mongko ngendika sapa ba'du fuqaha inna ziyaratan nisai satemene oleh ziarah pira-pira wong wadon al kubur ing kuburan iku haramul haram wa makruhatun lan makruh karohata tahrimin kal makruh tahrim wa ta'aqaba lan ngiring-iringi hu ing dawe ba'du fuqaha sapa Nawawi fil Majmu' dalam kitab Al-Majmu' bianau kelan satemene dawe fuqaha iku qaulun dawuh sadun kang recel fil madzhabi dalam pira-pira mazhab waladhi utai kol kota kang mustaqi bi kelawan aladhi sapa jumhur ulama ana satemene ziarah kubur iku jaizatun lunang mal karohati sartane karo makruh atau zihiyati kang bangsa tanzih. Ada sebagian yang mengatakan itu makruh tanzih, tapi ilannya tetap sama. Mengapa makruh tanzih? Yaitu tadi karena berbagai macam pertimbangan adanya fitnah atau mungkin menimbulkan perkara yang haram. Kalau haram akhirnya hukumnya juga menjadi haram, tidak boleh ziarah. Wa naqalan nukul sapa batu bukan Sahihul Bahri saking kitab Sahihul Bahri. Wajah ini wajah lurul Syafi'iyati kedue ulama Syafi'iyah. Ahaduma utawi salah sijine wajah ini iqal karhatu hukum makruh kama kala kaya oleh dawuh sapa jumhur akeh-akeh ulama walau karo tae kol kang liya iku ngadamul karhati ora anane hukum makruh kala dawuh sapa fuqaha inau sak temene ngadamul karha iku ala khusu kol kang luwih khusus nginti munggo ingsun ida minan alikane den amanake apa al iftitanu pira-pira fitnah. Naam bener apa dawuh kot yakono terkadang ana iku naka ing dalem kono-kono panggonan apa seun suci-wici min afati ziaratil kubri saking pira-pira panca bayane ziarah kubur wa huwa utawi sae iku ana nasa satemene manungsa iku yang rujuna padha metu sapa nas ilaiha maring ziarah kubur fi fadil jihad ing dalem sebagian arah-arah bihalatin kelawan tingkah tunafi kang nafiake apa hal adina ing agama. Terkadang ada sesuatu yang menimbulkan fitnah ketika orang itu ziarah kubur. Kenapa demikian? Manusia, orang-orang itu biasanya kalau keluar untuk ziarah kubur ada sebagian yang menafikan atau tidak mengindahkan kaidah-kaidah agama. Contohnya apa? Nah, ini disebutkan. Kayak tali itu mongko campur sapa rijal wong lanang, pira-pira lanang binisai kelan wong wadon. Percampuran antara perempuan dengan laki-laki yang bukan muhrim. Fituruki dalam pira-pira dalan wa alal maqabir lan ing atase pira-pira kuburan. Wis gandengan lanang wedok kudu apa-apane ya dudu dulure kudu muhrime. Wis padha gandengan golek gandengan dewi-dewi neng dalan yo ngono neng kuburan yo ngono jare golek barokah wali ning malah maksiat. Lah ini yang menimbulkan tidak diperbolehkannya ziarah kubur. Ikhtilaton krana campur layar atau kang ora ridho ing ikhtilat apa aklon akal wala dinun lan ora agama walal makabir lan ngatasi pira-pira kuburan. Ya kuluna padha mangan sapa nas wa srabuna lan padha ngombe sapa nas wa namulan padha turu sapa nas. Neng kuburan malah padha mangan padha ngombe padha turu. Tabarruzun lan padha ngedeng sapa nas wa maluna lan agawe sapa nas maing perkara ya maluna kang pengen agawe sapa nas. Nglakoni apa wae sakarepe dhewe kanggo aturan. Maing perkara ya stahyi kang isin opal kolamu kolam
tasdiri saking nulis ma. Faziaratu mongko utawi ziarah alati ziarah hadza utawi iki tingkah mazkur iku haluha tingkah ziarah iku lata juzu ora wenang apa ziarah li aridin krana anane barang kang anyar teka. Jadi ziarah ini ziarah yang dilarang, yang tidak diperbolehkan ini karena adanya sesuatu yang datang, sesuatu yang baru yang datang. Contohnya ya ikhtilat, percampuran laki-laki dan perempuan, itu yang tidak boleh. Bukan karena ziarahnya tapi karena ikhtilatnya, karena maksiatnya, karena tujuannya. Lali ana ora krana satemene ziarah iku ziaratun ziarah kang hakiki. Kalau tujuannya murni ziarah sesuai dengan syariat Islam boleh. Tapi kalau dalam perjalanan ziarah diiringi dengan maksiat, itu yang menyebabkan ziarahnya jadi tidak boleh. Jadi, mengapa ziarah itu boleh? Mengapa ziarah itu sunnah? Karena di dalamnya ada unsur tadzakuril akhirah, tadzakuril maut, mengingat-ingat akhirat, mengingat-ingat bahwa kita ini akan mati. Hukumnya apa? Sunnah. Hukumnya sunnah. Dulu pernah diharamkan, di permulaan agama Islam datang, tapi akhirnya Nabi fazuruha, Nabi memerintahkan kita untuk ziarah kubur. Dalilnya hadis Imam Bukhari ada, hadis Imam Muslim ada, di depan sudah kita baca. Nah, kalau dalam pelaksanaan ziarah itu ada unsur maksiat, ada ikhtilat, percampuran bainar rijal wan nisa, antara laki-laki dan perempuan, maka hukumnya tidak boleh. Tidak boleh di sini bukan tidak boleh ziarah karena ziarahnya, tapi tidak boleh karena aridin, sesuatu di luar ziarah. Sesuatu di luar ziarah. Apa? Ya ikhtilat itu tadi. Ono ikhtilat, gak oleh campur lanang wedok. Jerit-jerit, nang kuburan malah jerit-jerit, teriak-teriak, ndak boleh. Ziarah malah bawa perhiasan yang banyak untuk pameran, nah itu juga tidak boleh. Yang dilarang itu bukan ziarahnya, tapi asbab di luar ziarahnya yang menyertai, itu yang tidak boleh. Melakukan sesuatu yang dilarang agama. Bahkan di sini disebutkan mayastahyi al-qalamu antastirihi, bahkan kolam yang ada di Lauhil Mahfuz pun malu untuk mencatat. Malu untuk mencatat. Berarti apa itu? Ya maksiat. Jadi tidak boleh. Ziarahnya sunnah. Nah, yang lain ini yang menyebabkan tidak boleh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.